Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, piye kabare? Muga sampean kabeh tansah sehat walafiat lan isih semangat kanggo sinau basa Jawa dina iki. Ning pamulangan iki awak dhewe bakal bahas ngenani drama tradisional. Kompetensi dasar 3.2 memahami struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral dari teks drama tradisional. 4.2 melakukan kegiatan bermain peran drama tradisional. Drama tradisional yaiku drama sing biasane nyeritakake kedadian jaman biyen. Biasane ngenani wong sing sekti, kedadian kang ajaib utawa asal usule sawijine papan panggonan. Nah, unsur drama paraga yaiku wong sing main drama. Paraga kuwi mengko dibagi ana paraga utama, paraga pembantu, paraga antagonis, protagonis lan tritagonis. Sampeyan kabeh seru kuwi kabeh to ya. Nah, sing nomor 2 sutradara yaiku wong sing mimpin drama, kang nomor 3 yaiku naskah drama. Drama tradisional ning kene dibedakake dadi loro yaiku ludruk lan ketoprak. Drama tradisional Jawa kuwi enek loro, ludruk lan ketoprak. Wis seru to? Ludruk lan ketoprak kuwi apa? Nah, ludruk asale saka ngendi, Cah? Ana sing weruh? Ludruk iku asale saka Jombang. Nah, asli nggone awak dhewe. Ludruk kuwi nggunakake basa Jawa Timuran, mula rada kasar lan banter. Banter banget paraga ludruk nalika mentasake ludruk. Senadyan to ning kuno ekspresine kudu sedih nanging cablake iki banter. Nah, kuwi ciri-cirine ludruk, cablake paragane banter. Critane biasane ngenani panguripan saben dina, mula klambi sing digawe para paraga biasa wae. Kaosan, kadang ora nganggo kaos nanging sualan. Terus nganggo kopya. Tulodo lakone yaiku Sarip Tambak Yoso. Wis Sarip kuwi tokoh sing nglawan Belanda saka Sidoarjo. Nah, kok nek pengen meruh sampean golek ini di YouTube ya. Nah, Brandal Lokajaya. Brandal Lokajaya iki ceritane ana gegayutane karo Sunan Kalijaga. Nah, Sunan Kalijaga Brandal Lokajaya iki anake Tumenggung terus mari ngono pengin ngerampok, ning ngerampok iku kanggo wong sing ora duwe. Nah, ning kono ya. Nah, sampean kabeh pengen weruh. Nah, iki mengko ana cuplikan ngenani ludruk. Tulis, anane aku kabeh gak gelem mergawe, mergo gak bayar. Apa? Terima. Hoi. Saiki kon tak takon. Kon iki wong Jawa apa wong Londo? Aku wong Jawa. Apa? Gak terima. Berarti kon wis ngidek-idek bangsane dhewe. Apa kon gak iso urip nek gak ngantek mbak Londo? Loh, Apa kon gak iso ngoyo nek gak dadi ketibale Londo? hoi. Apa kon gak iso badhok nek gak teko bangsa Londo? Cangkem, hoi, cangkem deh. Nah, kang bedakake ludruk lan ketoprak yaiku yen ludruk dibuka kanthi beksan remo, kaya ngene iki. Ketoprak kuwi asale saka Jawa Kulonan, mula ing ketoprak basane alus banget. Nah, biasane iki nyeritakake kerajaan ing jaman biyen utawa istana sentris. Ana putri raja, ana patih, nah kaya ngono kuwi. Tulodo lakone Sri Uning Mustika Tuban. Nah, Sri Uning iki asline saka Tuban. Mustika iku berarti gadis yang paling cantik, yang paling berharga di Jombang, di Tuban ya. Banjur Mahabharata kayak ngono ku ana cerita Panji barang ngenani kerajaan-kerajaan pokoknya ketoprak. Nah, kayak ngene iki tuladane ketoprak sampean bisa nonton iki didelok klambine, didelok bosone ya, bisa. Inggih, sinuwun. Sederengipun kula badhe nyuwun pangapunten. Kula anggladi para prajurit, para kawula. Jalaran kula darbe antas. Ingkang kaping setunggal
supaya praja blambangan menika wimbuh kuncara. Ning nggone ketoprak kuwi dibuka nganggo beksan Gambyong Parianom. Nah, padha yen ludruk mau nggunakake remo, rancak, teges, yen iki Parianom alus banget padha kaya basane ketoprak kuwi mau. Nah, piye bocah-bocah wis seru to bedane drama tradisional. Nah, ojo lali, kabeh drama tradisional kuwi dipentasake kanthi duwe tujuan supaya sampean bisa nyuntuh tulodo-tulodo sing becik ana sajrone drama kasebut. Nah, menawa ana sing kurang paham ngenani ludruk lan ketoprak, sampean kabeh bisa takon langsung marang Bu Sita, ora perlu izin. Amarga sinau budaya lan basa Jawa kuwi perlu banget kanggo sampean kabeh. Diwenteni Bu Sita kanggo sapa sing takon. Nah, matur nuwun kanggo dina iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.